kalian cowok, Denny, Rodrigo, Raihan. Zaman saiki kabeh wis padha lali. Lali karo kabudayan Jawi. Kabudayan kamu biyen dipuri. Saiki ra ngerti mbuh nang ndi. Wayang Jatilan Romanus nang ndi saiki. Kabeh padha ora peduli. Kabudayan Jawi wis ilang saking bumi. Bocah saiki mung iso dolan wirawiri dangdutan wayang bengi. Kelingan zaman saiki mung agawe nangis lan loro ati. Ayo para bocah-bocah, agawe kabudayan Jawi dadi lestari kanggo merdeka.